kamar mandi ngarep kae. Anggere wis ngene. Tak rungokne kok njabok nong. Nong. Aku yo oh nggih Pak Ayo. Biasa elok. Ayo. Rung duwe pacar to, Nong? Belum, Pak. Lah, kenapa sih? Cari yang seperti apa? Saya tuh agak trauma, Pak. Makanya jomblo terus gak etuk-etuk iki, Pak. Ya tak ceritane piye aku pengen ngerti. Ayo. Dolane sobo kene lho soalnya, Pak. Panjangka Tatia putri kang Ngajak putri
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Kang Mas kula Siswantara ingkang tasih kepareng nyimak wonten ing YouTube sembah nuwun ing tanpa pami dumateng Bapak Haji Sukiman sembah nuwun, Bapak Haji Muhammad Suprapto Santoso sembah nuwun, Bapak Ki Haji Gunarto Guno Talijendra dumateng Ibu Sri Andreas Ciledug, Ibu Supatmi ing Pulau Gadung Jakarta Timur, Bapak Jatmiko ing Jambangan Mondokan Sragen, sumrambahipun sedaya ingkang kepareng mirsani wonten lokasi lan ugi kepareng mirsani lumantar YouTube. Iki ya disiarke ning YouTube RRI Surakarta. Nggih. Ugi wonten ing Pro 4 RRI Surakarta. Leres. Ugi wonten ing Kuntadi Channel lan ugi makarya sesarengan TVRI Jakarta Pusat kalian TVRI Yogyakarta sing insyaallah engko bar diedit terus diterjemahke inti sarine lakon baru ditayangkan oneng televisi. Heeh, banding lakone kaya ngene kudu ditulisi 18 plus iki. Wong ora wong renek sing cokmol nyeluk jeneng apa nu reneng. Wong sak wayang ya kulit bae kok. Ah iya, padha kulite. Gubuk asmara coba kaya apa mumpung enek ratune gubuk asmara. Bir. Bocah saya mencorong mawa tijo. Nglirik kiwa suwung, nglirik nengen semangat. Kita Ayu Setiani Haryanto Sarjana Seni Suprapto Siwi. Bir wis nate nyindeni kanca-kanca Amarta apa urung? Lupa, Pak. Lupa ya, lali ya. Paling ora saiki wis nyengguyung karo kadang-kadang Amarta. Mula suatu saat yen pas bapak prei ngono kuwi disambati karo kanca-kanca Amarta ya aja. Lah pas lunggar ya aja endo ngono ya, Nduk ya. Oke, Pak. Siap. Nggih. Ayo jumeneng coba kaya apa? Dibawani ayo. Nano. Nah. Pak Teguh iki ratune Pucung. Ayo. Disimak karo Pak Teguh. Ayo coba kaya apa? Iki Nduk, kiri kita. Nyingkar nyingkur lho cengkok kas ratu gubuk asmara ngeten iki. Lah iya aku mau maidu aku berneroke kok ya ora maidu kok. Wong gampang suudon. Waduh. Apa kae iso sindengku? Ayo nggih. Aja-aja kuwi malah anu dulurku, adikku lanang, putut magetan. Ayo. Duduk. Ngawur. Sapa ta Bir kae Bir? Enggak ketok aku, Pak. Tetengok. Oh, alah. Bae fan berarti ayo iya, Birgita Lovers. Tresno tulus nadya
Suarane kok mirip kaya pake sing nggawa HP 1000 kae. Pirang-pirang kae lho, terus angger bar wayangan sukses. Ayo iki. Ya, coba diaturake ya, diseragenke ya Mas Nopal. Semangat sing ngendang wis nganti pacangane. Ayo. Kaya Komoratih karo Komodo. Komajaya ya tak kepruk ndasmu ra. Monggo dipun aturaken. Mas Tatang, wayangku ra mak pulas-pulasi piye? Dinteni aja ayo. Nah, kono ngeboti anggit kok malah ora. Wayangku lho kaya ngene iki wis entek iki. Ayo, iki 12B iki pisan ayo. 12C ini randang dadi lek randang mulas. Ya bir coba kaya apa? Ayo gubuk asmara diaturake. Yuk.
Terus luar biasa. Uga tak aturake marang adi-adiku utawa anak-anakku mahasiswa mligine saka jurusan pedalangan isi Surakarta ingkang kepareng nunggoni karo Pak E ya. Nuwun. Yang akan memegang tongkat estafet dunia pewayangan panjenengan sedaya sing pinter anggene milah lan amilih piye menjawab tantangan zaman. Wayangan tetap berbobot, tetap bermakna, namun orang awam bisa menyayanginya. Aja kuwatir lek saiki bocah pedalangan ki welah jos-jos tenan kabeh. Sabetan renek sing elek, apik kabeh. Keprakane welah diar ngene sing jenenge kotak iso mubeng seser kae. Ayo. Urung bab seni rupa wayang racake do ngerti karo wanda, iso nyurek, iso mulas, iso natah lan uga iso nggapit wayang. Wih lho pokoke mumpuni sak kabeh. Wis ngibarate apa iki jenenge ban iki wis atos mung kari nyurung. Lah nyurunge nganggo apa? Ya kuwi siji srawung, loro ya nganggo prihatin. Piye carane prihatin? Lan uga pamane pacaran aja mung grudak-gruduk, yen pancen arep dipek bojo tenan, bener-bener golek bojo sing pengawak wahyune katentreman. Lah kuwi. Kaya Bu SR kuwi wahyune katentreman kuwi. Wahyune kamulyan. Sebelum aku diterima oleh beliau, aku ini bukan apa-apa. Ya, ya kabeh mau pinurba dening Gusti ingkang nyipta jagat pancen keparengi kaya ngono. Mula yen ana sing aranani sosok dalang ketrima ngoten yen kangge kula mboten wonten. Marai kendhu anggene wong sinau. Ingkang saged nuwun sewu dipun tresnani dipun gemari kalian masyarakat menika dalang ingkang peka kalian menapa yang dados kekarepanipun sedaya para penonton. Lah menika penonton kalian penanggap menika kados pundi kersanipun monggo dipun dherekaken ngeli ning aja nganti keli. Siap. Ayo saiki jaman hit-hite mbiyen taun 90-an. Angger Pak Anom Surata Om Warsino Sleng ngetokke Elailu Kutha Solo geger. Ayo. Zaman biyen kae. Heeh, dan iki coba sing tebih saking Pulau Gadung Mbak Trihastuti Retnawati. Kurang ajar. Ya kan nembang Elailu niku lho. Gadung Melati coba kaya apa? Melati Rinunce. Mbak Tutik matur nuwun nggih panjang guyungipun lemah teles nggih. Nggih, siap Pak Yoyo. Upami mengko nampane beda karo adate aja diperenguti. Niat ana ibadah. Alah kula mboten butuh duit, Pak. Kowe nek ngadeg sing ngongkon sapa? Lah nggih kula kan duduk lagi. Oh iya, saiki ngadeg Ya, kok. sesekali berdiri ndak apa-apa toh. Lho sing merintah sampean kon lungguh sapa? Berdiri. Kaku Pak Yoyo. Biyen ki ana sinden iki kon nembang langsung ngadeg karo dalange kon linggune. Tapi kula mboten isin loh. Ah, ya ora masalah wong yo. Kula wani wirang. Kulino kewirangan. Bapak, Elailu menawi ngaturaken menika Mbak Trihastuti Retnawati wigaring Tias Setya Asmara. Walah temenanan. Asmara napa? Asmara napa? Asmara Dana. Ayo. Penyebar asmara. Ayo. Aku bayangane tutik pamane terus saiki jelek dadi mahasiswa pedalangan ngono. Walah. Terus pripun? Kae mahasiswa lanang-lanange akhire ora tau mlebu. Ayo. Daweti. Daweti. Sor Prabowo karo Praguta. Bapak, Elailu diaturake jajas. Yuk. Biyen kowe ngomong benci karo aku.
sinden tertua di Madangkara. Sesepuh ora tertua ngono kuwi ora. Tenan apike kaya ngono, melenggang nganti patah-patah. Ayo. Ngene nggih ngeling-eling ngono ora. Ndudahi mutiara kependem ora. Mergo lek ra ditokke ning kanca-kanca adate ya dosa lali. Ayo, mergo kowe kesuwen lelaran wingi ora. Lah bareng si Tuti arep elah, Pak Heru arep engkiek malah. Kedendlong tak deleng. Kekelingan engkiek dari isin SMKI Karawitan malah. engkiek. Nggih. Luar biasa, elok luar biasa. Nggih, sembah nuwun Mbak Triastuti Retnawati saking Pulau Gadung. Mbak Mira, weh nggih mesake sing wiwit wah kula minangka wakilipun anu nggih, Mbak. Wakilipun Bu Kesi selaku koordinator sinden nyuwun ngapunten wau ditunda latihanipun dadi benjing jenengan mboten dikabari. Oh nggih, mboten masalah kok. Akhirnya pripun jenengan wau ten mriki? Misuh-misuh pun. Nggih, teng ati. Teng ati nggih. Mboten Pak, ngelo wau malah jagongan kalih tiang RRI mriku. Kathah ilmu malahan. Oh, RRI pundi? Lah mriki to. Mriki to? Lah nggih to. Water aku ora. Ayo. Lah nggih malah kathah kancane. Lah iya, tata lahir yang guyub batine ya mesti aduh miso-miso ya. Mboten Pak, karena nggih belajar disiplin ugi. Oh ya, wah iki sing wajib dicontohi ngene iki. Mergo sing jenenge walah nggen kuwi kampung wayange lek sing ngajari apa-apa cah cilik-cilik lah gendut kae. Ayo. Angger tabuhan salahane, kleru gak ngono kuwi ayo. Lah kok rambuhi melu-melu. Kancane dijak jereng kelir sandosa. Ayo gas bagas gendang ngadeg gak ora. Rambu ya petingane wah nilene abang kabeh ning misuhe jos. Ayo nek saiki angger adus nembang dek yo. Ayo pirang-pirang jam dek iki weh nembang terus ayo. Ya Mbak Mira jumeneng Mbak. Ayo sing kekinian lah apalah. Ayo nggih. Monggo. Dadi kabeh dilayani, kabeh diladeni. Nggih, Bu Kesi malah ingkang request niki wau. Napa? Kusuma Wijaya. Wah nggih. Karyane pun sinten niku? Menika Pak Westri. Oh, genduk Pak Westri Nggih, kalian Mas Rendra. Wah, nggih luar biasa. Layak kok sastrane elok kaya ngono Mbak Westri. Nggih, leres. Putrane Pak Demul. Walah nggih. Kusuma Wijaya coba diaturake, ya. Mangga dipun aturaken dawuh saking panitia wau. Ae dhewe maksimal jam 3 kudu rampung. Lah iki cak bagus gini jam 2 ora apa-apa. Ya ngene ning dingenekne ngene lho. Ayo. Di tengah, ayo. Menika Mbak Mira saking aslinipun saking Nganjuk ning sampun kagarwa dening kadang kula. Nengge Adimas pitutur luhur. Lah nggih walah dadi piyai ya wah temenanen jos saiki ora ngira nduk mbiyen isih cilik melu aku isih umbel-umbelen kaya ngono. Nggih. Riyen tasih umbelen nggih. Hah? Nggih riyen tasih umbelen saniki pun mboten. Pun mboten nggih. Nggih. Terneh aku lho niki nggih gumun kalih panjenengan. Ngapa? Lah wit riyen ngantos sak menika kok mboten tuwek-tuwek. Pinten? Jenengan. Lah kan kedae kan kula kan leh nimbali kan bapak kalian Bu Kesi. Heeh, terus. Nggih. Ning anu tasik wagu. Badane Mas, Mbak, tapi kok ya sungkan. Tapi kok ora tuwek-tuwek ngoten lho maksude. Lah, kowe tak omongi tuwek karo ora gumantung cukurane. Cukurane? Angger Lah pripun to? ngene iki ra tuwek. Lah mula gitu ya. Ayo. Saja-saja rambuar melu-melu e. Ayo. Ora apa-apa niku sing apik. Kowe ra apik kowe ora. Wis ya terima kasih ucapanmu padha karo dongamu muga-muga aku karo Bu Kesi ya diparingi awet enom ya. Amin. Awet sehat sing penting ngono kuwi. Amin. Sampeyan ya anggene menjadi keluarga ya iso tentrem rahayu wilujeng. Amin pangestunipun. Nggih, monggo diaturake Kusuma Wijaya berpacu dalam melodi.
Matur nuwun pokoke. Iya, Karo kadang-kadang Amarta lan ugi selaku sing merintis Amarta sapa? Babitri. Babitri Wahyono muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat. Meling mergo awake dhewe ya kelingan to mbiyen jaman rekasane karo babe. Ha iya. Nek ndi-ndi karo mobile babe sing bukaan mburi kae. Angger menggok
anak buah kon medun kabeh bane dinggokne diangkat ae. Nggih, sehat selalu Mbak Fitri. Enong, eman-eman iki ora nembang. Lha penggemarmu iki mahasiswa pedalangan lho rumah tamu. Anggere kula mlebu ning kampus ning nggen ruang langsung winong pripun kabare? Apik. Terutama ya kuwi ingkang nembe wae diwisuda dadi sarjana seni. Sapa le? Yuda. Yuda iki nang kamar mandi ngarep kae. Anggere wis ngene. Tak rungokne kon njaba nong. Nong. Aku Yud. Oh nggih Pak E. Ayo. Biasa ila Ayo. Ayo. Kaya anggere nek sinden madang karayu nu Yuda wah top niki Pak. Jos niki Pak. Jos Pak. Anggere dipek wong wah Brigita pun mboten jos Pak. Wah winong Pak, winong. Ben dipek karo wong pun mboten jos kelemon Pak. Ayo, tutik le tutik. Ayo Pak. Ning arep ya tau tak rungokne sik ya Tik. Dang, penake Dang. Ayo. Tuling gadang kaya. Ya coba kaya apa? Pak urung duwe pacar to, Nong? Belum, Pak. Lah, kenapa sih? Cari yang seperti apa? Saya tuh agak trauma, Pak. Makanya jomblo terus gak etuk-etuk iki, Pak. Ya tak ceritane piye aku pengen ngerti. Ayo. Dolane sobo kene lho soalnya, Pak. Ayo ya sanu lah. Nembang ya Nong ya. Iya. Tiba kaya apa? Nong. Nong, yut aku Pak E. Gandrung. Pak. Oh, iki wae sapa? Ayo. Ya, itu judulnya iki wae sapa, Pak? Kemarin ada Apa? Katanya judulnya iki wae sapa toh, yang betul. Nggih, gandrung. Loh, yang betul itu judulnya iki wae sapa? Apa ya? Oh iya, Ya. monggo lah sing penting karyane Mas Anjarani. Kemarin di TikTok ada yang komen gitu. Oh, di TikTok lah ning Facebook kuwi judulnya gandrung. Oh, iya. Nang IG karo ning micak barange gandrung. Ayo Nong. Enak ayo nembang Nong. Ah. Nggih Pak E. Ini aku duet sama Mas Yuda, Pak. Sama Aryuda. Ada yang kuwi jane. duetnya sama siapa? Ayo karo Pak Dalang ora. Oh iya, oke. Ngono rek aku ya iso. Baik, Pak. Ini beneran berdiri kan? Ah bener. Enggak ya Sampeyan toh. kuwi wajib. Eman-eman wong ya piyayene ayu, suarane apik, kakulitane ya kaya ngono. Awake ya weleh kaya ngono. Ayo. Tapi- Nong. Mbok saya ini dicariin gitu loh, Pak. Aku asline dadi Pak Lekmu iki geden aku. Lah kenapa? Kok awake dhewe laire ora seangkatan ngono lho. Seangkatan kan wis iso dadi apa iki jenenge? Manajer. Oh iya. Astrada. Iya. Mungkin mau malah sore mau Astradaku sing nalika aku tek AS2 ya nusul rene. Siapa, Pak? Hah? Siapa? Oh, Mbak Kurniasi Oh, Zaitun. alah tadi toh pantesan Bu Kesi tadi kok tak lihat kok nggak semangat gitu loh hari ini. Siapa bilang Bu Kesi malah semangat lho. Wis Rono. Ayo Nong. Iya, dapat. Boleh. Kan anakmu guyu lho anakmu. Aku mbiyen yang ngono le. Bapak yo banyak aku yang guyu isin nek guyu lucu. Lah aku iki sik tak filter bapak ngeri no. Ayo nah. Iya, Pak. Ya, iki wae sapa utawa apa mau gandrung. Gandrung. Coba diaturake. Yuk, dados yuk.
Yuk, dalam Pak E. Ayo. Ayo. Suwe disederhanakan. Ayo. Kanca-kancane nak boy manut biayane. Ayo. Ayo, ngene ae. Nggih, matur nuwun ingkang tanpa upami. Dumateng sedaya kemawon. Nggih. Sukses untuk kadang-kadang Amarta, sukses untuk RRI Surakarta, TVRI semanten ugi Manggio Rahayu, lan ugi sedaya ingkang kepareng rawuh mirsani wonten lokasi lan ugi wonten ing streaming. Kanca-kanca Madangkara, kanca-kanca Amarta sedaya kemawon monggo menawi leladi budaya. Yen nyambut gawe anggepen rejeki itu adalah jatah. Ewadene nyambut gawe iki niatana ngibadah, insyaallah kabeh selenggah tansah antuk barokah.